karo jarian kae. Lah piye? Ya tak mah. Ngomong ah. Yai Sri Tanjung. Cepet ah ngomong. Awang ndang cepet ndang taktek sacet-sacet ngono lho. Yo. Woi leramu. Yo. Kowe iki patih kok iso wedi karo bojomu lho. Lah nek ra diparingi terus piye? Wong lanang kok sampe wani karo wedok nek gak diparingi terus nasibe piye? Apa arep di anu. Kang. Kemang. Kamu cepet. Yo. Ndang sacet. Apa? Karepmu nyapa? Yo. Ndang, cepet. Yo ngene iki lho. Iki toprak apa wong padu? Wong lanang kene njaba kaya macan. Nang ngarepe wong itu ya kaya kucing angguran. Yai Sri Tanjung. Kula Kacang Mas. Sebab apa aku goleki sliramu teko ing Taman Makam Pahlawan kene? Taman Keputren, Makam Pahlawan mendembokmu. Taman Keputren. Sebab apa aku goleki sliramu ana ing Taman Keputren kene? Awit aku nampa dawuh saka Sang Prabu awit aku nampa dawuh saka Prabu Silahadikrama awit supaya aku ngupadi Mas Tulunggung awit kakean awit kowe iki aku arep pamit karo sliramu ya Kang Mas Kang Mas panjenengan badhe tindak wonten pundi Kang Mas ini to ya aja aku yo badhe grontoro Pamopo, aku kudu bisa nama. Ya kok malah tangisan keluargamu ana apa? Kok malah tangisan? Yo kene apa-apa. Pamit biasa lho. Yai. Aku pamit karo sliramu Yai. Aku mau didhawuh saka Prabu Silahadikrama supaya golek tumbaling praja Mas Tulunggulung mula krungu gunung. Kanggo tumbaling praja. Mula sing ati-ati ana ing Taman Kaputren kene. Aku njaluk pamit Yai. Kowe iki toprak goblok asine. Lah kok malah kowe meleng sing ning omahe piye? Penuangane iki kepiye ta dari? Ya, kri loro tenan lho, Cuk. Lah kowe kok malah sing ati-ati ning omah. Ning omah kok kon sing ati-ati. Ya kudune aku sing meleng. Lah kowe rantang cepet kok. Kendisian. Kang Mas, menawi panjenengan badhe nindakaken kewajiban saking ngersanipun Sinuwun Silahadikrama, kula namung nderek saged tetungga Kang Mas. Iya, matur nuwun ya. Pikantokan damel panjenengan saged wangsul ngastonci menika wujudipun gumulung kantong. Toprak sakmene mbane tangkeme kesripet untu kabeh. Diselingi Pak Nyuwun. Nah. Anu, pamit terus diselingi. Aku pamit Yai. Pamitku aku kula jaluk lagu. sangoni menapa Kang Mas? Bubuk Kersane asmara. lagu napa Kang? Pak Nyuwun saka santri. Oh nggih. Nggih. Paringono panyuwun saka santri. Yo Ono aku pamit dhisik. Ya. nek kene sik bar rembug terus lagi pamit. ngono. Oh, Yo, kumpuk asmara. Yo, digarap cara sagenan, ken penak jogetane. Yo. Kasih. Thank you.